Ya, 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 ya. Ya ini serapat nyantuk ayo mbakmu Ayo bapakmu joget bayar ke main mandek. Lah yo ora mandek-mandek. Lah yo ora direm piye. Iki ki saya tekan goro-goro kok malah nonton bola bareng. Ya sing jenenge sing menang ngendi lek Lek? Sing menang ngendi lek? Mboten nanang. Sing menang sapa ki? Jare jagone kalah. Ya ora menang jagoku. Oh jagone lanang. Aku iki nek nonton bal ngono kelingan aku mbiyen yo jago bal. Sampean kuwi? Ya aku tau dadi gedablek. Bek kok gedablek. Bek kok gedablek. Ning arep aku wis tau ngegulke bulung. Wah, disuraki penonton. Pamplengi kancaku kok. Ono jeneng ngegolke kok malah diantemi. Ngegulke gawangku dhewe kok. Jenenge bunuh Kediri. Ya ora. Matur nuwun, Mbak. Mbak Kang. Mas Gareng. Nggih. Kula nuwun Mas Gareng, Mas Petro, Nggih. Mas Bagus. Nggih, matur nuwun Mbak Swi. Nggih, awake dhewe ndenangi metune Petro karo Bagus. Iya, karo Gareng. Karo Gareng. Nggih. Iki aku yo aja tenan. Wah. Nggih. Nepati iki mengentekke jam kok iki ora sampe. Nggih, matur nuwun. Sing pokok matur nuwun sanget awit saking Panjurung. Nggih. Sing kuyung panjenengan. Kegulan ora e. Kegulan ora. Dadi wong nonton bal ki mung nunggu panganan lho. Kok nunggu panganan? Nunggu gule. Kok gule? Ya gule panganan. Iya. Ora kok mau kok sampean grenang-greneng nang kono. Wah nonton bal-balan iki nak kegulan karo apa kegulane
manten anyar ki beda ngono. Wah, rasa ngomongke kuwi. Lah tenan omong ngopo ngrasane karo sing Iya kuwi bedane manten anyar karo bal-balan ya kuwi bedane. Lah bedane pripun? Bedane nek bal-balan kae. Heeh. Dul-dul mlebokke bleng ngono iki rangkul-rangkulan. Heeh, nek bal-balan. Heeh. Dadi nendang Entar sik gol bleng. Gol. Pemaine rangkul-rangkulan. Nek manten anyar. Manten anyar iki rangkul-rangkulan sik. Oh, diwale. Oh, ngono kene klesak-klesik karo Sisri. Ya, jujune kowe kelingan kaya ngono kae lho. Wis aku ora nonton. Kowe iki nonton apa? Aku nonton Piala Donya. Hah? Piala Donya. Piala Dunia. Ya basa Indonesiane. Basa Jawane iki Piala Piala Donya. Dunia, Piala Dunia. Ya wah. Bal-balange berhasil iso menangi mergo apa? Apa? Ayo. Oh, mergo dia itu pintar. Ora. Mergo dulunya ya pernah jadi juara dunia. Ora. Lah ngopo? Soale pemaine iki katokan. Lah kok iso? Kok masa pemainnya katokan? Ora katokan nendang bal ngene kuwi iso gol. Kok ngene. Padha. Oh iya. Lah mulane kuwi karone Jet kelingan di zaman biyen sampean SMP bal-balan. Mulane pisan-pisan meneh sesuk ki nek arep nandang bal ki katongmu kenceng ngono lek. lah ngopo? Ora apa-apa. Ora apa-apa piye ditonton penonton semono disuraki kok ora apa-apa. Iki lho sing tak omongi pisan. Sing endi? Iki cita iki tak omongi wingi. Piye? Aku mbiyen iki jane ora seneng karo kowe. Terus Seneng karo wong kulon kali ya, Dik. Ayune ya kaya ngene iki. Ning kalah karo bakul martabak. Heeh. Kalah karo Lah kok- bakul martabak. lah kok iso? Lah karo martabak ki ndok siji wis jare spesial, istimewa. Lah kek Aku kalah mongko. Apa kuwi ayo? sadurunge seneng karo aku. Aku seneng karo- Sampean Seneng karo seneng kulon karo kala. tanggane Dik Cita. Kulon kali lho ayu kan. Wis barang-barang tak entek. Ditolak. Palung kok barang aku jugane kalah karo bakul martabak. Kok iso? Lah ya jarene bakul martabak iki mendok siji wis iso istimewa, Spesial. spesial. Lah kek sampean kuwi ndok siji. Sampean ndokmu. Aku kalah mongko aku ndok nggawa ndok sak petarangan. Danas. Asem. Kanggo namu ke wis ra spesial kok ya Pak. Ngopo yo ora. Bukan campuran. Wis mau ki. Enek biyen sik tak omongi to. Enek martabak kae ya ta? Iki perkara martabak lho kaisian. Ha iya. Nek mangan kudu dicocoli nganggo iki lho Dek, iki lho, dikai lombok. Lah iya. Ta, pakai cabe yang banyak. Kuwi martabak. Heeh. Nek martabakmu Ora. ora. Ora iso ngomong ke kuwi. Lah kowe mau ya ngomongke ngono kuwi kok lek. Iki lak barak aku. Heeh. Mbek barak aku kabeh iki nglakoni supit kabeh men iki. Nyongkeh ya. Karena iki turunan Bali. Nek jaman supit biyen karo saiki beda. Bedane beda. Nek saiki rak nganggo mantri apa dokter. Heeh. Nek biyen iki bong supit. Terus nganggo sarung. Pas sami mubeng ini, terus aku dipangku bapak. Ya, terus Bapak yo nganggo sarung, aku yo nganggo sarung. oh, Bonge lungguh ngisor. terus Aku ditakoni, pengen dadi apa le tentara? Mboten dadi apa? Dados lurah. Oh iya. Kowe ngitung 1 2 3 nggih. 1 2 3. Wis le. Kok mboten krasa kok. Bapakku sing mangku aku. tuh. Lah bonge kan dadekan ngantuk to. Ora apa-apa. Bapaknya mangku aku. Dadi nun sewu dhisik iki mergo bapakmu to kesalahannya ada di bapak to. Heeh. Masa iki supet enak. Yo rais aku to. Yo supet iki nek saiki modele nganggo mesin supet. Oh, ora lara. Nyuci wae nganggo mesin. Heeh. Terus nyambel Nyambel yo nganggo mesin. Sesuk Marut iki klopo nganggo mesin. supet Supet iki nganggo mesin. apa yo lek? Bentuke kaya kenong kae. Bolongane pirang-pirang. Oh, Miturut gede cilik sing arep disupiti. gak piye? Lah ya terus sunitan masal to. Nah, Ayo anak-anak ngumpul. Nyedak mesin kae terus blem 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 blem. Eneng sing iki sesak kok nggon aku kuwi ngono. Barang wis lumpuk srep. hah? Wis kabeh pun ceklik metu Nganggo cekik. nganggo saklar. Dadi kon saklar kuwi mau wis ana pesone. Wah, iki
mesine iki ning jero kene. Ning kono saklar strume kono ceklik kono metu wis jok. Ning kancaku wis tau alangan. Apa? Boleh yo. Cekluk mau metu entek. Mas, Ora apa-apa sesuk tukul nah. Gue arep nganti kaya kuku. Mesine iki konslet. Nggih, Mbak Sange. Alah, Mas Bagong. Niki nggih, Pak. Lah aku ki kulinane karo Mbok Sange kayak iki Bagong nggih. Umpama napa-napa wong karang sing jenenge nyambut gawe kaya niki Mbah Waluya. Sing pokok ngugemi karo perjanjian. Heeh. Wis pokoke nganti sesuk jam 4 ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa aku ki tenan. Labuh kalau sedulur kok ya. Aku ki wong entrengan kok. Genduren ta diundang kuwi aku teko. Kuwi jenenge ora entrengan lancang nek ngono kuwi. Ya ora. Nan genduren iki. Ini nah, Anu Pak Waluya. Napa? Nyaosi gending sing alus-alus kanggo Oke. kaya sepo. Menapa? Napa utut manggung napa uler kambang. Niki sing Karo Maranggono. putut manggung sinten ajeng bojo kula napa bojone Weh, tiyang? aja aku ya. Oh. Aku biyen latih sinden urung tekan kono kuwi. Walah terus tas saiki ya beda karo biyen to ya. Napa dereng nate weruh uler sampean, Mbak? Dereng. Oh. Ono mung uruk kabang ora iso. Aku piye? Uler kabang sapi tae don galonan ngono kuwi. Yen ngoten pasrahke Mbak Cita mawon. Wah iki Cita. Cita iki nek cara nggon TV ki mlayune buanter banget. Lah kira macan. Ora aku wis diet tok. Oh ya, ora apa samarai diet. Rasa. Sing diet iki garwane piye? Wis tak critake wingi. Heeh ta? Mulane tak kon critani meneh. Oh. Bojone anu Mbah Waluya iki sing dhisik lemu. Nggih. Ya terus aku kepengin kaya Cita iki piye ya. Kae aku tak mangan blimbing wulo yo aja. Kok ndak mahmu kumat. Apa marut nanas wae yo aja, kok ndak malah lambungmu mumbul. Lah carane piye menawa cilik kowe lari yo pagi. Tenan bareng ku lari pagi wis sangang sasi iki mbok tekan ngendi ra ngerti bojoku. Ora kok goleki? Ora ya aku ngrabeni kowe kuwi. Wah, yen di Pak Eko Pancen jenenge. rada tak tundukku kok. Ana wong lanang kok oleh gampang menang ora seneng buak, ora seneng buak. Weh, lah aku Lambi. aku ki bojoku mung kaya kaos. Wis nek wis ora cinta karo aku nek. Lah kowe iki ngapa to? Kowe iki mung bojo lho. Kowe iki mung bojo. Duit njaluk aku, beras njaluk aku, gas entek njaluk aku, listrik muni titit njaluk aku. Lah mung bojo lho kuwi nganti kaya sedulur. Aku cok ngepenake sampean. Wah, penak yo bareng. Ayo ngono apa kowe? Malah gelut. Monggo. Uler kampung. Heeh. Kok nduk sing apa lurer? Sati tae. Kuwi njaluk kacamata. Kok nyeritake kacamatane. Ini lho Mbok Cange. Alah Mbok Cange, Mas Bagong. Suramo. Ayo. Oh sampean ki ya bagusi kok. Lah ngapa? Kok ndetek anggo kacamata barang lho dadi guyu bocah. Iki ki kacamata pembesar. Ora percaya. Nek dinggo ngene iki nonton apa-apa saya gedhe. Kok sawangan iki. Wo layak sampean di kamar mandi, ngono. Hmm. Girap-girap mergo kacamata niku. Lah iya sampean krungu kabar to. Lah nggih kula ngerti dhewe kok. Aku nang kamar mandi ndungkluk. Ciduk karo ember iki padha gedene. Ah, ana pentunge mau sing luwih gedhe. Lah wong aku ki turu karo bojoku to sepisaran nganggo iki. Kan apa-apa ketok gedhe. Ha nggih. Bojoku kelangkepan kaya diuntal boyo. Nyan medeni. Medeni. Oh iki ya tak jile ngono ya malah nyilakani kok. Lah iya. Ono brengose apa ora kuwi? Wis disilih bojoku ki. Ngerti lamtara sampean. Ngerti nggih. Nek sak lonjor ki dinyang 20.000. Heeh. Darani pete. Iya lah uler ya Bang yo. Ayo gek uler. Cek ulere ditokke. Aja muni uler to. Aku ki kuwirangan mergo uler wis tau lho. Piye piye. Nek Gunung Kidul ora ana uler jati. Nggih wonten
terus dadi ntrung. Heeh. Lah ntrung ki nang kono Gunung Kidul ki Nggih. sekilo 15.000. Larang temen. Lah ning Jakarta ki 90.000. Oh, saya larang. Lah aku kulak 3 kental. Waduh, Entung kuwi untung. tak gawa ning Jakarta. Nggih. Tekan kono dadi kupu kabeh kok. Ah bubar no. Mongko wis dawa nggawa wadahke wong-wong kuwi. Lah ling momong kula mboten pesen kupu. Apik. Olah anyar iki. Lah niki Nggih, niki pripun? sing rada gragas bojo kula niku. Ah pripun? Sore mangan tong. Nggih. Esok niku brubul. Gila. Kupu. Nika senes wulu sing brubul. Lha apa? Bayung. Malu ya. Apa Hin? Lungguh ya. Gek lungguh gek men doan. Jareng jarwo. Oh ya. Ular kambang sak titahe Suarane Mbak Cita pripun, Mbak? Suarane Mbak Cita. Nggih. Wah, mboten sadi biji kok cetha niku. Apik kok. Oh iki berarti iki nek ular kambang iki padha karo sampean yang marai aku kae. Lah iya. Garwa kula. Garwa kula tumpakan. Waduh. Piye kemaya sampeyan iki? Ngawur. Kepiye? Garwa kula Putus tumpakane wis sak desa. ngawur. Padahal Wong prawira. Ah, bener niku. Wong pawira labuh negara. Ning negara lho kuwi. Kok garwanira tumpakane iki mau. Sembrono. ngawur. Nek iki sok bocang lho tanggane iki. Kana
Mbah Waluya, kok tak takon kali sampean. Mang takon. Nek pancen sampean dagelan sing wis misuwur, Yo ora. kudu iso jawab. Yo. Apa? Pun. Takon apa? Hah? Uler kambang niku mengku karep pripun Jobi? Nah, Uler kambang iki apa? uler kambang menika Nggih. ana kalimate utawa ukarane Nggih. ambatane lon-alonan. Lon Menika alon. le nyambut gawe urip ning alam donya ki ora Nggih. sah ngongso, Oh. ora sah kemrungsung. Kabeh ki wis ana sing jatah. Rezeki wis dipontro-pontro. Nggih, nggih, nggih. Dadi alon sak titahe lon-alonan, alon-alon waton kelakon gremet-gremet waton slamet. Iki kula nggih mengawur. Meletik tenan jan. Meletik. Nggih. Meletik tenan penggaliane niku lho. Sampeyan ngarep muni meletik liyane kok ora tegel kok ya Mboten. Mboten wani rumbane kok. ora wani ya Dadi urip ki ora perlu kemrungsung ngono lho, Pak. ora perlu alon-alon. Wong urip ing alam donya ki paribasane mung mampir ngombe. Mula ya tumindak sing apik, tumindak sing becik. Kaya kula kalih bojo kula ora tau tok sing jenenge tukar lan padu. Apa meneh nyuwara elek. Ah iya paling guneng-nengan. Ngerti-ngerti mung abuh kabeh raine. Kapleng-kaplengan. Mboten niki bojo kula niki nggih ping kula teputi-puti kula jak niki mboten tahu kok sing jenenge kula ketinggalan. Ora ngoten. Oh, bede bojo loroe kok beda-beda. Ning kula ndi bojo niku rak mergane loro niku rak ngeten to. Pripun pripun? Dadi kula niku rak bakul ten pasar. Lah kula niku nggo bronjong. Nggih. Kula boncengke niku siji bojo kula sing tengen, sing siji men ora genjot kula boboti watu. Oh. Lah niki sik abot bojo kula dadi kula boncengke niku gaduk-gaduk watu dalan terus tekan pasar. Nggih. Iki Pak iki ra gemati karo aku to. Keponakku ki ngguling rene nganti kejegluk-jegluk. Kowe iki manut aku to. Tak rabi meneh dadi men padha. Ora bakal kowe iki ngguling. Ayo. Dadi kene mbok enom kene mbok to imbang. Aku ya rumangsa kok. Nah iya. Dadi nehmu ngrabene aku mergo abot bronjong. Ya mergo bronjonge ki abot sisih. Lah dadi aku rak gurgo main imbang ngono ta? Iya maksude kula niku ning ra gelem ya ora sah nyurang kaya cempil belik. Ngeling ngono biyen ketemu aku iki gara-gara pemean. Lho. Bareng saiki wis tuwa sia-sia. Anu lho Mas Prayoga. Aku ki kedanan suwi mergo jemuran. Kok pun jumunan pripun to? Ya aku Senin lewat ki suwi iki ngubah jarik niku waduh. Jarike ambane semono. Dah angel lele nganggo aku. Lah kok Selasa ki ngubah celana panjang. Nggih. Waduh. Celana semono indah rite. Lah kok Rebo kula lewat ki ngubah kacamata jaran nandungan. Apa kuwi? Lho badan hukum lho. Kundel. Iya. Wanginan waduh. Wah, lagi ini kan semono. Ya kok wanginan tiba neng ati pluk. Lah tak jupuk. Ora apa-apa wong ora nang isine wae. Aku wis tak jupuk. Tak balekke. Lah kok kabeh wis dikumbah. Aku kemis Pak Sira ki. Umbah-umbah meneh lah kok suhin kok ora umbah-umbah. Apa kae ra tau dikumbah. Kae apa? Lendang. Nek gor aku nyampirke lendange sampean ora arep nglirik. Nek kae. Kowe rasah ngono iki. Kowe nek ngolok-olok aku kok kowe temen Lah ya tenan lho. wong ki aja mandang casing, Sing penting. aja mandang kulit. Oh, Sing penting isine. contohnya. Kacangke kulite murah, Isine larang. betul. Jago kae Kulite murah. isine Larang. dele kae Kulite gur digua. murah. Ning isine Larang. jarikmu ki Heeh. Murah. Kok sing ketok iki perkara isin. ayo. Jadi jangan memandang casingnya, yang penting itu Kulit isinya. Kulit jagung murah. dele ya ora. Murah. Iki mau sampean nyempyok nang jarik lho. Lah jarikmu ki rak beda karo kulit jagung. Nek kulit jagung tok ora gatel ngono. lho. Ora ngono lho. Nek jarik iki murah. Nah iya. Heeh, iki kulit to. Nah iya. Terus Malah ya mbok ora ngerti aku.
Larang apa ora ki mek karek ndelok-ndelok. Anu Mbok Cangik. Uler Nggih, kapan pripun? sampun. Ya alah Mbok Cangik meneh. Cangik. Wis turu to ngik kowe nggih. Urung. Lah ya iki lambang kerukunan. Heeh. Endi ta Cangik mau? iya. Turu karo Janaka. Kuwi lambang kerukunan lan lambang kedamaian, lambang kesucian. Ha, apa kuwi? Contoh wae. Janaka Janaka. karo Bule Srawa ki perang ning kono. Heeh. Ning jeroan kotak turu dadi saji. Wangke. Limbuk Nggih. karo Janaka. Iya. Iku pirang-pirang sasi turu dadi siji. Ora tau kepayon. Coba aku karo Cita upamane turu. Apa ora dadi masalah? Guru pama lho. Apa ora geger ngaleng kon biru aja. Tur dalang iki sebenarnya karo presiden ki pinter dalang. Wah, pinter dalang. Mosok kok ya ditanding karo presiden lho. Presiden. Presiden ki nomor 1 lho. Iya. Ning ming mikir Indonesia tok sak negara. Ah. Ya iki mikir Ngamarta. Oh, Marto. Terus Dwarawati. Mandura. Turun Karangkadempel. Turun Kayangan. Ya iki 5 negara. Iki dalange 5 negara lho sing dipikir presiden wis siji. Ah, bener. Dadi Bener, tetep Mbah. iki ya tetep Bener, Mbah. jenius iki ya. Ning wong kuwi ya. Wong ana sing nang dalan kae. Ngomong dhewe sauri dhewe. Iya. Ngomong dhewe sauri dhewe. Jenenge wong kentir. Lah iya. Lah nek Nah aku ora ngomong iki lho nang dalan. Sik tak purusi. Masalahnya anu mengenai diri hamba to. Ora aku ora ngari sampean. Ora. Sampeyan ngunekke aku wong edan to. Ora. Alah isek dong. Lah pamane ngakoni ya monggo ning aku ora. nek keluwiane dalange kepiye coba? Lho, Nek keluane pas dalang ngeten iki. nek pas dalang iki tenan iki ngomong suwengi ora meneng betah. Betah dibayar. Nek ning wong dalan kae. Heeh. Wong dalan kae guyu dhewe. Lah iya. Sauri dhewe. Ngomong dhewe, Iya. sauri dhewe. Ngomong dhewe, sauri dhewe, kadang-kadang nembang dhewe. Lah iya. Kadang-kadang ya tok wis pokoke. Kae wong apa kae? Heeh. Iki jenenge wong gendeng. Lah iya. Busuhin. Dalan. Sewu mang rungokke kula. Oh nggih. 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 Nek wong nek wong nang dalan sing rambute rewo-rewo Nggih, ora kritik. tau atus, ambune sing kaya nika to. Nggih penguk Niku napa niku? Wong napa niku? Oh niku wong edan. Ah padha. Lah ki wong kritinge nggih Ah sami. nggih ya kaya niku titikane. Wong edan ki malah ora tau masuk angin. Ya kok iso. Apa kowe tau ngeroki wong edan? Kowe ora mau kalah pancen to. Kowe lan aku kalah wis njaluk balen kok. Ayo diteruske sing Rara Jonggrang ki bote digokke. Gek medun bari iki. Warep loro jonggrang. Nggih, Rara Jonggrang kowe pancen ayu. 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 Angko muni as ngono lho. Ayu. Wah, jan. Tenan. Mas Bagong, nek wong Gunung Kidul ku muni bayung ki basung. Oh, Muni bayem basem. basem. Nah, nek muni ayu ki cantik. Dasare sampean ya sia-sia karo aku kok. Lah apa? Lah kuwi mau ngunekke ngono kuwi mau. Ora ngunekke. Kempropok lho atiku Pak. Mesu Lan deh. aku ora trimo aku. Terus apa? Balesno nek gone wong tuaku. Gede cilik njaluk pegat ya ini ki. Ayo. Balekno. Adem-adem ki njaluk pegat. Ora apa-apa. Tenan? Tenan. Oh, ora esuk ora sore. Kowe njaluk pegat tak pegat lho. Waduh. Lah aku megat ora entuk sing luwih ayu, tak baleni kowe. Ora sesumbar. Oh, arah. Oh, yo lah yo sing Yo. golek. Ayo. RRDGR. Susah. Yo. Yo yo. Yo. Oke. Iya, iya. Iya, iya. Hey. Kicau, kicau, kicau mania. Hey, hey. Rara Jonggrang
pancen kowe ayo tenang. Apa ya? Mula ora mokel aku sing nandang kasmaran. Awas wadana ndung prajuritmu kabeh wis cara perang. Mula kowe dadi wanita boyong. Tobat kowe wanita kabaran kowe ora ngerti pandem iki lanange jagat iki putra ratu Panggih Prabu Damarmahaya monggo atur nuwun adi sekti pantang rasa Rara Jonggrang manut koson pun Darawa apa? Ya Jonggrang nuwun moten Rara Jonggrang pancen kowe ayo tenan mula ora kang aku sing nan kamaran awas patano prajuritmu kabeh kalaparan mula kowe dadi wanita Putra Ratu Panggih Prabu Damarmahaya monggo hatur ati sakti patawa Rara Jonggrang manut koson pun Darawa Aku gelem dadi bojomu lamun kowe iso nyembadani penjaluk. Apa penjalukmu? Nek kowe iso gawe candhi 1000 cacahe wektune sewengi. Bayi 1000. Candhi. Oh, Candi ya, bayi-bayi. Candhi. oh sandi to. Ayo aku ki sing jenenge wong kayunyun ki bengeng kupingku, krunguku yo. Heeh. Aku monak menek. Ora sah neka-neka, Grang. Pokoke kudu ngono kuwi. Nganti dukune apal ya.
Apa iki 1000? Aja ngono kuwi, Gru. Apa piye? Sago ora. Ngene to, Jang. Katanya kamu itu sekstri mandraguna. Lah iya. Lah mana buktinya? Ya nanti DL. Kok DL? Dulu. Jonggrang, Apa Bandung? manuto karo aku Jonggrang. Aku mau dadi bojo. Aja mah cacake kolonjono. Bandung. Ada sampai. Kok kowe malah nyacake kolonjono aku ndung? Kowe mahmoh, Aku menungso lho ndung. mulane aja mahmoh. Lah aku uga dadi bojomu ndung. Wegah mergo apa, he? Kowe ireng ndung. Ireng malah sehat. Seorang sapa? Neng puskesmas diimpus wong lara kuning. Ora ana diimpus lara ireng. Aja nyedaki aku ndung. Aku pandang. Gayamu Ya Pak. urung tau ngrasakake dadi bojoku to. Heh? Aja cedak-cedak ya ndung. Iki tanganku nggo ndemok apa-apa anget gak. Contone nggo apa ndung? Tahu tak demok senone mentah langsung mateng. Wis saking sektine. Iya. Ora ndung. Nek kowe pancen sago minangkani panjalukku aku gelem ngladeni kowe. Tenan? Tenan. Apa ki mau? Sandi sewu cacahe. Wektune mung sewengi. Gede-gede apa cilik-cilik? Ya sak karepmu. Ya delok-delok kahana. Delok-delok semene yo. Kek marane. Ora usah kinjak-kinjak kaya klebon orong-orong. Nanti kok bagus-bagus sak. Waiten trisen jailen seiken kailen. Apa kuwi? Iki basa Jerman ngerti ora? Apa? Waiten trisen jailen seiken kailen. Artine apa kuwi ndung? Witing tresno jalaran saka buri. Alah, kuwi tetep basa Jawa. Basa Wonosari ngono kuwi. Basa Wonosari. Aja ngono sesuk tak tukoke gelang kalung. Karet Sugih ndung. rencana. Lho, iki tak dhewe ora percaya nek kowe iki ra ndek dhuwit. Sing ngomong sapa ora ndek duit? Ame rencana kok le omong ate mencotot-mencotot. Kok kowe cut gatelet sedak aku dong. Ah kok kukur ngapa, Mbak? Aku ki anggere ketemu Jonggrang iki gatel kabeh. Rumasane aku iki gawa glugot ora apa piye? Mbuh, kok dadi hawane iki gatel kabeh. Mergo kepek kuwi. Oh. Yang dhuwure ora patek, kok sikil iki lho. Aja kaya ngono tondong aku pah tenan. Aku lari percet ya wis kaya ngene iki kok dadi aja kaya ngono kepiye. Wis. Saku ora. Yo. Meneng wae aku tak muja Sumadi. Semedi. Oh, sedulure. Sumadi kok Sumadi lho. Samidi ngono kok. Meneng wae aku arep maca anu. Oh iya iya. Arep maca mantra. Ndi Pak Suroso meneng njaluk mantrane Pak Suroso. Pak Suroso aku njaluk mantrane arep gawe candi 1000. Anggae bayi sewu. Ya, Ayo. Mara. Ayo. Pada hari Minggu kuturat AFH. Naikil manis istimewa. Kudu di muka. Dekat Pak Kusir. Duki tadi. Mantra apa tadi kuwi Kowe tadi? jakit-jakit. Wah lah ya mantrane dhewe-dhewe lah. Wah lah iya. Iya Iya. Orang lagi sebenarnya. Kasih. Ah, cici wah. Pakai cici wah, cici wah. Cici wah, pakai cici wah. Cina ganti Cina saiki. Basa Cina. Cici wah, cici wah. Pakai cici wah, cici wah. Apa? Oh, ya, berarti lah. Kate Mana yang jebak. pakai cici wah anu. Ada cici, apa mau cici? Adi nganggo montro Cina. Wis dadi saiki. Sandi. Wis dadi iki. Wis dadi. Hitungan Jonggrang. Ayo do diitung bareng ya, Ndung. Sisih kulon kae. Ulang ngendi to kuwi? Ono kae kulon lho, Lek. Ngawer. Ngapul. Bingung lor kidule ora apa-apa, sing penting ora kewalik ngisor dhuwure. 100, 200, 300, 400, 500. Ya
Ayo selak esuk cepet Mantes itu songo. Jiro lupat manem tuh. 990. Songo. Songo. Wis, Kurang siji lho. kurang siji njupuk iki siji ngomong. Ora kena. Mau kuwi kurang siji. Ojo tarak nyamot sak karepe. Eh? Ya nek jikok siji ya jonjengno. Ora iso keplok. Dadi ora genep. Ya njupuk loro. Mundur sisi. Jograng, sadurunge kowe dadi reci. Heeh. Reca. Kecoki nek lanang nek wedok reci. Oh iya. Iki contone wong kadem iki wong wedok ini. Iki. Do kerubung ngono kuwi. Ya nek kadem nek wong wedok kene iki. Sedakep. Lah ngopo? Nek kademan kene iki. Oh, Nek wong lanang pri. dewe-dewe. Oh, sik. Kok iso ngono? Kok beda? Pusat panasnya Oh. Pusat panase wong lanang karo wong lanang wedok iki beda. Oh, Yen wong ngono. nek wong wedok. Oh. Dadi pusate panas iki nek kene. Nek kene iki. Titikane kok iso Iki ngono. gone cita iki nek didelit syarat umum. Wong ngono to. Nek wong lanang ditereki carat piye? Ya guling. Tenan Jograng wis dadi hitungan Kurang siji. aja sembrono kan. Ya ten kurang siji tenan. Kan wit gedhe nek kowe ngayal karo Yo, aku. yo kan iki dudu reci. Kae iki kebak kala jengking. Nek kowe ora gelem dadi bojoku mergo kurang siji, tak kencang kono ki ditup kala jengking. Aduh, aja kaya ngono, Tontong. Lah mulane Kowe kuwi kok tega banget karo aku, Tontong. Ampunan aku ya, Tong ya. Aku sekon. kowe. Ora kowe. Piye kuwi? Butuh. sing suwe. Nangane yo Iki ting apura ngono lho. ora. Kae iki kebak kala jengking. Sumbane kowe ditup kala jengking. Ora luwih becik tak pek bojo. Ora, mah. Hah, tenan ping kurang siji lho. Ora gelem kowe. Hah? Lah esuk iki. Tegese kowe ora tanggung jawab. Lah tanggung bae. Ora bae. Tenan Tak kurang siji lah. jaluk genep kowe. Heeh. Ngono lho, kok belum. Nganggo Kompromis e. Kancek karo Wiyogo. Ah iya kok bener. Kok ndak cemplak. Nek aja seru-seru. Tenan jaluk genep siji kowe. Iya, Bandung. Nek ngono genepe siji. Kocek. Genepe siji. Kowe ngayal. Tegese kowe. Wis dadekke malah. Lah yo Teges. lek Kowe ngono kok permen tunggu. Oh, iya. nek ngono genepe urung. Kowe. Ayo, aduh malah. Wah. Bareng tekan kowe. Prayoga iki jan. Kan dulang tok nyeng ngono. Wis contone nek pancen aja tok senane. Ya ya piye Bilang contone. nyeng. Wis saiki ayo. Saiki ayo contoni. Senengane kok Lah sampean iki gur amit kok sewu ora nganggo gampang iki. kok kodake. Nganggo Ah. Ayo serasa. Ayo jajal contone kaya ngopo kok. Alah, jajal tau. Aku wis tau jajal gegeden. Yo. Nek ngono. Kurang siji genepe kowe Jograng. Iki tenanan waduh jan. Wah, lek ngandani napas iki. dijak rono ini. Ngapunten, Pak Kendang. Ya, rak ngono kuwi jenenge ya teman. Iya kono. Nah, Oh ya iso ngedang to, Mbak Waliya kuwi. Aja. cek karo bengok nganggo mic kuwi. Beh, Kudu kuwi. Nek ngono genepe kowe Jograng. Piye to ngopo dikandani sik dikompake sikil. Iki ditanggap. ora Aja iki mesin-mesin gamelane iki sik. dituthuk apa di piye ngono? Heeh. Aja ngilehku nyileh. Ayo tenan wae esuk. Iya. Nek ngono kurang siji genepe kowe Jograng. Wah, ape. Piye kuwi?
Lho kok malu kok ki piye kuwi? Lah kok miso-miso. Sing Piye? miso sapa? Pripun? Iki lho kok mrene. Ngono. Nggih. Aku dadi reca, aku Iya. dadi reca, aku dadi reca. Alah alah. Ora cocok kemayu. Hin. Ora harus roconan hin, wis esuk hin. Iki komplitnya ngono kuwi kok. Oh iya. Wis atos. Ndi diwarai karo sindiane aku. Iki atos ora ya. Iki kendangane ora kompak. Kok nek aku nutuk tok pokoke terserah lho ngene. Iki atos apa ora ya iki? Apa dram anu ki apa jenenge? Dram. Jaipeng. Jaipong, jaipong. Ayo iki nek aku nutuk kek muni yo. Yan to. Iki atos iki. Kok ora muni to? Loro tenan aku duduk. Ora ketriki dulu. Kok ngarep kok apa tek ora ning gowongane muni ini Mas. Oh, ora nek ngarep Moh aku wis rasa kebeca. beda lah. Kene anu yo ora ono Ora gitu. ora ono apa jenenge. Ora Nggih ndi Dikondorke. Wis matur nuwun. Apa meneh? Nggih, matur nuwun. Nggih. Pun esuk iki. Hah? Aku kajengi kok pancen. Urung bubar kok takon esuk-esuk. Tertib. Ya tertib-tertib pokoke nek kelewat anu lho. Sampeyan kok lakone ora tutup. Iya. Engko ngampung pokoke. Mbak Nawang matu Mbak Nawang. Oh, Mbak Nana. Oh iya iki sepuro maju. Ayo maju, Duk. Liyane main kiper. Maju ge liyane main kiper. Mbak Nawang duet karo Mbah Waluyo. Oh, beser. Harus beres. Beres. Omahmu iki Duk. Mamane gowo kon kok bekicot. Tak jodoke sing enom. Ayo Mbak Suhin lenggase Sapa asmamu Ojo sapa Meri. jenenge? Nawang. Apa kowe hamburger? Suhin kula. Lah, kaya ngemut teman tekek. Gajene turahamu mau. Ana tak entekke kok. Asli sing mau dekek dek. Moro lek mak-mek ngono. Ora apa-apa meneng wae. Ini Nduk Cahyu. Ku turu ngene simbah wae ku mbok. Aja gelem. Kan mbah wedok takone lunga. Gaya arep kon turu ning nggonamu nganti kon didipan. Lha ya tuku ngisor ki malah bebas. Belah kloso. Gelar kepang. Ayo sapa anak apa sapa iki mau jenenge? Nawang. Oh, Nawang sih. Nggih, Nawang, Mbah. Joko Tarup iki. Lagi nopo Nawang? Ngaturke lagu apa? Apa duwete Sing napa, duet apa? Mbah? Apa sing kira-kira aku ora iso gek wurung. Mbah kula pun kesel mriki pegel, Mbah. Kepiye nggon tidak? Ana pura kok pegel ya rasa. Ayo sing kira Jawa wae Nduk rasa gembel. Ayo. Nggih, Rondo kempling apa rondo apa lah karepe. nggih. Oh iya. Anut, Apa jenenge rada kempling apa jenenge? Ayo. ndas mundi? Kali ora jenenge apa? RD KPLNG. Oh cita wis diwarai lali kok. Ayo. Nggih. Niki simbah mboten kaget ta. Nembe sing gedhe niki sing cilik metu. Heeh. Sing cilik metu. Aku kok kaya krungu tembuku iku kaya Pak Prato. Kaya wis tau nglakoni. Nek kuwi nek kaya ngono ki artine beda ya, Nduk ya. Kuwi nek cilik ki kaya dene dudune mentik. Ning nek kaya sing tok omongku ki mau kuwi dudune wong adus. Ya mikir ayo. Ya. Ayo rondo kempling. Adendamos tembak ayo sampean ngarep ndak ponding. Jalan kate arep
cinta wae rompa tadi agak mau dewean Mbak Ayu kesal kami ora gelem menyeleweng Ada Semarang mas, tugas jamu kalian asing seru. Ayo ya. Ampun Ayo ya. ada neraka dijamin siksa. Sampun Mbah. Matur nuwun. Nggih. Mbah Waluyo. dalam Kasikir semanten kemawon. nggih Gandeng menika sampun tetap enjang. nggih nggih bocah anu Ah, Mas ah. Bagong Nggih. saderengipun kula mandhap kepareng matur wonten ngarsanipun warga Ah, ing betul. mriki pokokipun mugi warga mriki tansah pinaringan bagas waras guyub rukun jubuh ingkang ginayuh sembodo ingkang sedya rahayu kang kesti basuki kang kesti kecandak sing diya Amin. matur nuwun wonten paribasan numpak pesawat medun Banten menawi kula lepat nyuwun pangapunten matur nuwun monggo kalajengaken lakone kula tak lajengke lelakon kula monggo Monggo ndherekaken sugeng kundur Mbah Waluyo. Syukur kersa mampir pinarak monggo. Nah, nggih.